Selama bulan puasa nduk Imas gawean kanggo menunjang ekonomi dimen kendile ndak nggoling apa nak? Kula, Pak. Heeh. Kula sadean, Pak. Sadian apa? Kula sadean nggih nganu mas-masan, Pak. Oh, mas-masan. Nggih. Jual beli mas-masan. Mboten nggih Dan- didol tok mawon nggih nyambung urip. Lah mboten nyambung damel lho, Pak. Ayo, berarti ya kreatif kuwi. Oh, lah nggih no. Ya, sing penting nggih nyambung urip. Nggih. Ah, beda karo Luki kuwi. Angger prai ngono, wah sampeyan iki saya maju. Le adul kentuki. Nggih ta, Pak. Nah. Daginge niku wong kula paringi sing ageng ngoten kok. Aku ngrasake Apa malih lho, Pak, kriuke niku kremese niku wah dawa-dawa lho, tenan Pak. aku ngrasake kentukimu jan enak banget iki. Wah, jan. Pupune gedhi nggih, Pak. Angger ngirimi Pak niki Pak kentuki kula pas pupu kula wehke jenengan. Wah, jan elok. Iya.